Nggih. Pokoke anu sing aku iso tapi lali ngono lho, Di. Sing ora dicetak lho, Mbak. Sekar Gadang Indonesia. Dedi ya. Tawa Mbak Pipi. Aku tuntunan ya, Dek. Aku ya tawa tadi tuntun-tuntunan. Kapan kowe iso tak duweni, kapan rokomu iso tak gegep saben wengi, gedhe impen-impenku do kang mas, kapan sliramu iso ngerti. Saben dino anane mung kangen, saya cedhak mung sira sing kangen-kangen. Mas yo ibarat langit lan bumi, bakal tak perjuangno nganti dadi siji. Hatimu enenon tresnomu merkata cokon sadawane wektu semirangin tepat galakan bahagia menyanyi lagumu nyadak ning sanjengku koyo opo bungae ati ranyongko iso nyawiji matur suwun Gusti ben mari tresno sing kemati. Yang dari Tulungagung ada Mbak Dwi Ajeng. Selamat malam Mbak Dwi Ajeng. Pak Handoko dari Bimbing Rejo Tangan Sugeng Dalu Pak Handoko. Pasukan dari Serengat, selamat malam. Pasukan dari Dandong, Sugeng Dalu. Pasukan dari Udanawu, selamat malam semuanya. Saben dino anane mung kangen, saya cedhak mung sira sing kangen-kangen. Mas yo ibarat langit lan bumi, bakal tak perjuangno nganti dadi siji. Pasrahno hatimu enenon tresnomu bakal tak cokon sadawane wektu menangin tetap galakan bahagia barengi lagumu nyadak ning sanjengku koyo opo bungae ati ranyongko iso nyawiji matur suwun Gusti ben mari tresno sing kemati. Mbak Pipi, iya Cek Tia. Sekar Gadung Indonesia. Pasukan dari Besuki Udanawu, Sugeng Dalu pasukan Besuki. Mas Santo. Saben dino anane mung kangen, saya cedhak mung sira sing kangen
kasih Mbak Dia dan juga Mbak Pipit. Satu tebang.